Melarat. Suge kok buka. Kok ya ora yakin to. Guys. Bersama Bapak Gendut Saputro. Iki cate rupane apa, Mas? Wah, lha iku tambalane iki ketok lho. Sing anu anyar. Iya kita ya kan, das kan. Sing tambalan pecah-pecah. Anane. Lha kaya kaya salib kuwi. Mas. Apa dadar? Tuh edan, Bang. Apa dadar? Ini berada di apa, Mas? Lesi spek nih, ya Allah. Kotak-kotak. Pirang kotak, Mas. Lembur ngecat omae Pak Gendut. Bojone Mbak Linda. Mas, aja ngomel, Mas. Yo nganti bengi. Ngawir. Tapi mesti ngawir. Oh, Mas. Poh, awake Mas Adi jame. Rantai. Guli. Lancir lah. Kirine di PP. Kale training. Alah. Basa-basa. Kasih Adi ya. Basa-basa. Ya. Wah. Sebentian. Oh, no ya mainnya.